Akeh para kawula rumaja, sing padha pating glempang malih turut dalan. Sepora
terus saya jadi apa toh? Beda. Kecu, rampok, sing marai, sing sarane kawula. Ning anane kawula kuwi do beda. Kecu lan rampok ki mergo apa to, Kak? Kok? Saiki mergo hal-hale dirampas dening panguwasa. Ya kuwi. Saiki hal-hale rampok ki to. Iya dong. Jadi aku kampungan lho. Iya kuwi makane. Sek ngene wae. Piye nek misal aku lan kowe-kowe kabeh iki dadi rampok iki. Didongani wae. Amin. Amin. Iki donga supaya apa? Supaya ono kasungane ditahanan iki. Iya ta. Wis to, yo percaya wae karo para kanggo sing isih dadi kasih. Mungkin melone kawula iki kaya dhewe iki lho. Iya. Kuwi bener. Yen awake dhewe ora selalu menyadari ati-ati, malah bisa melakukan. Bener yo iki aku. Aku ki lho, aku isih percaya marang Gusti kanggo kuwasa ki. Yo lagi paring pituduh marang kawulane. Kuwi yo to tak andani. Yo sing sabar. Beda dening apa? Subur. Yen pancen kahanane kaya ngene, luwe becik tak imbangi wae. Yen dhuwuran dhewe sampe sekahanan, mulane iso kahanan kita bapeten. Iya. Iya. Aku sarujo. Iki gawe larane kanjeng. Yo, aku sarujo. Yen akeh sing do merem mripate nyawang kahanan iki. Aku ora meksa. Ning aku tetep nekat arep gawe dredah. Aja ngono yo. Sing sare. Kowe kabeh iki doran rasake kelangan bapak kaya aku. Sing direwangi setya marang bangsa lan negarane. Ning tentekane apa? Bapakku ditemuke mung kari batang. Sing nyawane wis ilang ana pinggir dalan. Keluwen mung arep endo mrekahanan. Mlaku tumuju Kutagara. Ning kasunyatane apa? Bapakku malah dadi korban. Apa kuwi ade? Ora. Aku apa kuwi ade? Kabeh kuwi ora adil. Yen pancen bapakku kuwi mati mergo saka kahanan iki, bakal tak dodok karuane kabeh tadi cilik. Wes. Yen kamu ngono, rasa kesuwen. Tak angkat ke babu wae. Aku ora peduli sapa tak depi. Senyadane kudu mati panggo maju apa. Wanda kowe iki aja kebraman to. Wong wedok kowe ngerti apa? Kowe becik piro? Madhe kepala. Ayo, kowe kabeh iki sing do rasa. Sumingkir ana ning kene. Minggat to sing ado. Aku iki wis ora wis. Ora perlu jalan rasa sing yuyu. Ayo, bakune. Mati yo mati. Mati rampok kakak iki do rampok. Ayo
Mantu mati lumrah pengkahanan iku anggup sajroning hati batin kang semu lamun nyoto api-api kegerus tiaskan alon. Kang Mas, kula rumangsa sedih menawi panjenengan kados mekaten. Saben dinten mendel kemawon. Setanipun Kanjeng Rama menika sampun hinaris dados tepesipun Kang Mas. Sejatine aku ora menggalihake marang sedane Kanjeng Rama Dipati. Nanging malah keporo pun kakak kuwi tasah nyemlangake marang kahanan para kawula ing Kadipaten Lumajang Diajeng. Inggih Kang Mas, kula ngertos. Nanging menapa kanthi sungkawan manah panjenengan menika saged ngantunaken perkawis. Tak nggih boten to Kang Mas? Iya. Iya. Bener Kang dadi atur. Diajeng. Ananging genti kalungguhane Kanjeng Rama Swarga kuwi ora gampang. Jalaran dadi pengarep kuwi ora entek Diajeng. Nanging kula pitados menawi panjenengan menika saged Kang Mas. Kabeh ngono kudu kanthi sarana idipalilah lan dawuh kawicaksanan Sunan Mataram. Menapa panjenengan badhe sowan wonten ing Mataram? Iya Diajeng. Nanging kok semelang melang-melang rasane tias pun kakak yen kudu ninggal Kadipaten Lumajang. Kenging menapa to Kang Mas? Kula tansah setya dhumateng panjenengan. Sedaya putra-putripun ing Kadipaten menika kula ingkang badhe tanggal jawab kalebet kedah jagi Kanjeng Ibu Kang Mas. Semono gedene kados nanggo Diajeng. Boten wonten pirsani ingkang wonten ing salebeting manah kula kejawi panjenengan Kang Mas. Ya. Aku nelakake kumipan kajaba lubut tuktin. Ananging
kahanan dunya kuwi peteng. Ananging katresnanku kuwi tansah gawe pepadang sliramu ya. Aduh nyanyi aruming kembang bisa layu, megunging banyu bisa asat, nanging katresnanku tak kukuhi nganti sak kukuting jagat diajak. Apa mungkin Kang Mas? Loh, apa kowe ra ketemu marang pun kakang to diajak. Joni Mas Roro Kumol Kawasnan Kangso Aku jatuh pamit.
kowe tak tekuk. Anane kowe tak celuk mrene. Aku mau ngarep kono. Ning kudune kowe bisa ngerti apa dadi karo. Lho. Saderengipun panjenengan niku paring dawuh dhateng kula. Kula pun saged gagapi sedaya napa ingkang dados kersa panjenengan lho, Den. Pripun? Pancen iki dhisik iki wong kang cantas. Kula niku nyambuh ya, Den. Wong nggih ngertos piyambak. Kula lair ceprot menika kula pun kaparingan wahyu. Wahyu apa? Wahyu tum. Wahyu dene. Ha nggih. Wahyu winjen atine tiyang sanes to, Den. Pripun panjenengan? Wahyu nginjen atine wong liya ngono ya. Ha nggih, ning nggih niku sing boten saged niku lak nggih. Nyaketi wanita nggih, nginjen atine wanita. Pas pikantuk pelajaran menika kula pas boten mlebet e. Ning najan kowe ora iso nginjen atine wong liya. Nggih. Ini aku ngerti kok. Kowe iki lagi nginjen atine wanita. Ya ora? Ya ora? Iya. Arek ampun ngoten niku lho jenengan, Den. Kage, wah ampun buka wadi to, ngoten niku iki. Nggih dados kepenak, dados boten kepenak kula. Ora, aku ki ora buka wajibmu ki ora. Mung aku arep sabiyantu karo. Sabiyantu napa? Sabiyantu amrih tresnamu ki bisa tekan. Lan ora pimisahake. Ngono. Adek kados lagu ngoten ya, Aku apa? nggih cinta tak terpisahkan niku ning gede nak gadolan ning ati alas sopur kering-kering ngono. Nggih lho. Ampun ngoten niku jenengan. Karo aku ket mau Nggih. Ngawon teh. Ampun ngoten niku lho. Yo aku niki arep sabiyantu karo kowe ngono sebab. Sabiyantu pripun? Sabiyantu amrih tresnamu ki tekan. Lan jenengan niku Amrih lho tresnamu ki kasembatan ngono. kedap lho. Jenengan niku napa ngertos? Wanita sinten lho ingkang kula tresnani niku? Napa ngertos? Ndak ajeng sabiyantu niku lho. Nek wong liya ngono kena mbok tutup-tutupi. Nek aku lah yo ora kesuwen. Lah bisa Ora liya Mbak Yu Pipi. lho. Bojone Kang Mas Legowo sing mbok tresnani. Yo ora. Ayo ngaku kowe. Adek ngertos jenengan. Adek ngertos jenengan Den. Yo ngerti to piye to. Kaya aku wong liya wae to suku. Piye kowe? Jenengan nggih pinter men lho Den. Lah kowe layar ceprot wis kulino nginjen atine wong liya. Lan niku ngene kula lho. Kula tak cek kodam malih jenengan saged mboten? Kok cek kodam iki piye? Lho, Kok cek kodam? nggih niku lho. Kok saged jenengan saged ngertos? Yo ngerti to. Ning gak bener apa ora? Nggih jane. Lah pripun lagi segar ya? Mbak Wipin jenengan niku. Mula ngene suku. Pripun? Ning kudu sabiyantu karo aku. Sabiyantu terus pundi? Sabiyantu karo aku. Ngene. Samuruting Kanjeng Rama Suwardi. Noranono kang nungguhi kalenggane. Nggih. Ning sing bakal bacut ki kalenggane nek ora liya yo. Roncene terus Kakang Mas Legowo. Nggih, Bapak. Raden Legowo. Nggih. Lajeng terus pundi? Kamangka wektu iki Kakang Legowo lagi mungkin mata. Durung iso bali ning Lumajang. Saiki piye carane supaya Kang Mas Legowo ora bisa bali ning Lumajang? Waduh. Tak kira kowe luwih pinter, kowe lantip bab ngrekodaya ki mau kabeh. Piye kok? Sungguh kok anti klep. Awrat ya menika Den. Ora piye? Apa piye? Lah
sak menika menawi ngantos kadenangan menawi kula ingkang Rekodaya lagi hancur hidup gua nggih oh alah Raden Legowo menika lho kangge jenengan ngetos piyambak tiyang ngeten Lumajang kok tiyang kang godheng samanadem boten tedas tapak kalune pandhe sisane diredo Raden sinten to ingkang mantun kalih Raden Legowo menika sak Lumajang niku mboten sing mantun lha nek kula mek cah cilik nggo dinglek nek ajeng mantun niku gene apa cilik lho niku mboten bab perkawis jirit niku lho niku bapak urip ning donya nek ora mati ya urip sumpah lha nggih nek kula mati jenengan urip lha mboten kompak ngomong kene nggih to lha terus tanggungan kula niku angsuran kula tesih kathah terus pripun sing nanggung jenengan murun niki terus loro-loro ora ha nggih keceplosan to jer pasuki mau piye pripun ibu Aku bakal sabian tuh karo kowe. Terus aku bakal kesempatan ning enten ingin karo aku. Bakal sabian tuh karo aku. pripun ibu Upama kowe ora sabian tuh karo aku bakal kondo karo Kang Mas Legowo sok yen wis bali ke Lumajang. Kowe umuwani ninjak bojone Kang Mas Legowo. lho Wis piye kuwi? pilihane mek kalih tok ngoten Loro. badhe ngirit monten ten abok nggih tambah setunggal sing rada penak lho Ra iso kuwi piye? pilihan loro ada ora menak kabeh ya ya Ora minat piye to? Sumpah. Iya. mangkat ya aju ora ya aju yus kalah cacak menang cacak pun ngeten menden kula tak sagar sabian jenengan pun pripun Bagus. Upama ngomong mau-mau kan ora perlu rembukan kaya ngene iki to semua. oh alah Bakune karepku karo karepku bakal kasempatan. Ngono. ngaten sinten niku sopo iki Nek ora kleru iki Suroso. oh nggih Suroso wah lah suwe ra tau petuk kowe ning biae to endi kowe oh iya kembali aku nanti Bendereke Kang Mas Legowo tinggi ning Mataram. Terus gini kok bali ning Lumajang iki ono. ana sing keri apa katok kalau Raden Legowo keri kok Mboten Raden. Anggenipun kula wangsul dhateng Lumajang badhe ngaturaken nawala saking Raden Legowo Raden. Layak inggih menika nawalanipun Raden. Coba kowe. Yo kondo karo Kang Mas Legowo yen layak wis tak tampa bakal tak aturake ning ngarsane Kanjeng. Kowe bali yo. Karo Julali. Welingmu. Sembahku kunjuk ana ing ngarsane Kang Mas. Inggih. nyuwun pamit Raden Suroso oh Suroso aja lali aku yo titip salam kanggo Raden Legowo wis ngono ya sing hati-hati Suroso Raden. Sewu dalan, sewu cara kanggo wong sing gelem budidaya.
buka seret tek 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 lagi bunjung ngoten kurang cepet yo. Ini jenengan kualik lho kan ngeten ada Mungkin pengaruh nggih atas deh yen kaya mangkono. Purwawase tak pasake. Soang-soang lan. Ngono ya, Su. nggih deh oh alah kok ada iya terus ya nek ora dilakoni iki ya abot nek dilakoni ya abot ning kepiye maneh iki ya kudu tak lakoni mergo aku iki sawijining kawula ana ing lumaksan yo ora kurang akal lah bajul-bajule kok tak peluk nah ayo kene iki lho sing nonton iki sapa nek ora rata gelas ya wis ya ngene para bajul-bajul kabeh iki dina ana gawean kanggo kowe kabeh nggih Gaweane nopo teh? iki gaweane rada abot iki kowe ini ana sing dadi maling ana sing dadi kecu grandal lan klithik oh alah iki enek kok yo kupinge ra krungu belas lho kowe coba kene iki cekruk truna iki coba kowe menteleng masuk iki patute dadi apa iki ora medeni mah gilani ngene coba delok wis kowe grandal gak apa-apa wis iki ngene gak apa-apa coba kowe menteleng wis wedi ya mah kowe dadi kecu ya kowe dadi kecu batak kecu ae ngene apa menteleng ate sing ngombo dek galak blas ngene ta piye gitu sana iya wis anu ae kowe klithik mani ya ya wis ono klithik apa ora tak menteleng ate menteleng lho iki natang aku piye posik to oh iki kaya sukaca ngene iki ini kowe dadi ngancani ya iya titik wis papat pas adek turun sitok ngene limo iki piye iki coba menteleng iki yo awake cilik gak sangar blas ngene iki coba ongker malah kaya teguh cilik ini ini dadekne perampok, dadekne begal iki ya malah mesakne iku malah keparang sirahmu kae anu bakul hek wae ya bakul hek wae siap dadi ngene pari gawemu kabeh
kowe dijaga ning tapel wates antaraning Lumajang tumuju ning Mataram. Ngerti? Pindah ini, blokingnya, yo. Nah, yen kowe ngerti kabeh, ana wong lewat saka Mataram, di ukuri raimu kowe. Sikat. Berantem ini. Nah, Dipateni. ngerti? Yo, wis ora sah dadak kesuwen, ora sah tak ngenteni Bathik Surya. Iki dina Rakitang Solo Lintang sang keberangkatan budal bumi. Bedap. Gik. Tak. Nah, iki gandeng ngeten. Ki para wadyane Sumbaga iki lak yo wong dugal kan kudu budidaya. Ngerti? Budaya ngerti ora kowe? Budaya. Nah, prajurite Sumbaga ya kudu budidaya. Anu, budalane kanggo mlebu joget serampat kabeh. Ini. Mas Bayot, coba serampat kaya ngapa? Joget serampat ya.
apresiasi seni orang. Ora penting tepuk tangan. Iki apresiasi seni kok ora penting. Apa guna tepuk tangan tanpa saweran? Dieling-eling neh. Apa? Awake dhewe iki sowan ning kene. Heeh. Kowe iki wis ora gagas kaya ngono. Ora gagas. Ora gagas. Pelestarian karo uang utawa duit. Pelestarian karo duit. Ya luwih penting duit. Padha wae. Ning iki duit iki bukan semata-mata duit. Ya apa? Duit DUIT. D. Doa, U. usaha, I. iman, T. takwa. Masa, tapi ini mau izin, saya infokan dulu, berhubung dagelan untuk malam hari ini belum datang. Ini terpaksa kita berdua enggak apa-apa ya? Ya, ini murah meriah ya. Ini mau es teh kalau jangan sok makan. Ya banget tentu. Jadi, aku mau usaha iman dan takwa. Wong urip nek mung ndonga tok imane ra kuat ki ora enek gunane. Nek ora ana usahane ora ana gunane. Ora enek usah mung ndonga nang sing salat ya salat terus ning gereja terus ning mung saben dina ngono terus. Ki usahane padha wae. Doa usaha Iman takwa. Iman. Ya kuwi imane kudu dikuati. Iya. Walaupun kita berkesenian nek ora lali marang Gusti Allah. Usaha. Dari usaha. Oh ya wis. Takwa. Perilaku. Ya. Tindakan. Ya. Awak dhewe wis jalanke apa mau iman. Yen to perilakune dhewe ning kiwa tengen iki ora. Iki men awak dhewe ngendi? Kuwi arep teko haul ya. Wis Masa haul nganggo cut brei apa? lho, kuwi jenenge kesenian ngono. Hari Habibie kan iso mumet no. Kok iso haul cut brei apa? Iki enak wae. Ya cut brei. Apa mau? Crop top. Crop top. Cut brei katok. Lah ya kuwi takwa. Ya. Mau perilaku. Nah, saiki nek Contohnya kayak begini. Kita sangat bahagia. Kita sangatlah senang. Karena apa? Pada malam hari ini digelar seni tradisi yang diadakan pemerintah Kota Surakarta melalui Dinas Kebudayaan Pariwisata Kota Surakarta. Sing rawuh, sing saged rawuh, sing iso menikmati adalah kaula-kaula muda Surakarta. Luar biasa. itu terbukti bahwa kesenian tradisi itu tidak ketinggalan zaman. Betul. Nyatanya ini semua mayoritas teman-teman muda semua. Yes. Ya, para pemuda dan pemudi. Iya. Kowe ngrembug perkara iman, kowe ngrembug perkara takwa, kowe ngrembug perkara doa, aku tak tangkep. Iya. Hukume ngongkon wong salat. Dosa apa? Ya ora. Wong kuwi sebuah bagaimana kita mengingatkan seumpamanya wis adan terus iki cicik sibuknya bergawe Salah lah. promo Alah omongan orang terus alah. Pertanyaanku iki hukume ngongkon wong salat kuwi dosa apa ora? ya ora Ya dosa. ya ora ngomong wong salat dosa kuwi Dosa. kok iso Lagi salat Allahu Akbar tulung tukang rokok dosa ora? lah ya Dosa apa ora? ngomong wong salat Ya dosa ngongkon wong salat ora dosa. Iso digodhog ndas karo malaikat. tinggali no tinggali no Kodone gede. mula tak kei trik Iya. kowe iki tak kei trik kuwi welingno karo anak-anakmu sok ben Iya. supaya nek ben ora dikeneki godho karo malaikat Iya. di saat kowe mlebu di pendem les sing pisan rasa hombo-hombo kuburanmu dikeciut bae syukur-syukur kaya bayi wis kram ngono lho cilik terus tulisan kuwi kon gaweke tulisan sing tahun 900-an jadi saya malaikat kok oh iki wis bocah wis suwe iki pindah jejere les
kowe aman. Ya ora malaikat ketahui ra ono. Malaikat. Kowe iki yo ngomong masalah ngono iki barang. Ini jenenge wong ngongkon salat yo dosa. Sing mbok omongi maksudku sing ngongkon wong salat dosa sing cuma lho. Pamane wis wayahe salat, ayo gek salat syukur-syukur jamaah. Ya ngono kuwi iki penontonnya luar biasa. Iya. Penontonnya kompak semua. Kompak. Iya. Ini membuktikan bahwa kesenian tradisi itu tidak akan mati. Iya, betul. Karena apa? Budaya itu adalah jati diri bangsa. Yes. Jadi akhirnya rasa isin. Duwe ketoprak rasa isin. Rasa isin. Syukur-syukur mulai saka kene tekan omah gawe grup ketoprak. Wah, ini luar biasa. Ning enek plus minus e. Plus minus e saat kanca-kanca iki mulai tekan omah gawe grup ketoprak. Heeh. Nasibe awak dhewe piye? Lah kok kan grup kok akhir apa ayu. Oh iya. Mending lah. Ning ora apa-apa. Ya. Harus kita galakan. Ya. Ayo toh, sekarang pemerintah Kota Surakarta itu dari dulu sudah mencanangkan adanya karawitan ning beberapa kelurahan-kelurahan. Betul. Gamelan wis digelar. Yes. Mula ayo kanca-kanca khususnya Karang Taruna, muda-mudi yang ada di Kota Surakarta, kita galakkan kembali budaya tradisi khususnya karawitan lan ketoprak ya. Kuwi ojo terus gamelan wong ditumpuk. Iya. Wes gamelan Kuwi digadekke. gadekke didol sithik-sithik ya remuk redam ngono. Iki aku karo kowe iki ning kene iki sebagai prajurit Tapel wates. Joko tapel wates. Ya, aku tapel wates Lumajang. Aku Mataram. Musuh mati. Ora, iki kan dadi siji. Oh iya. Tetep teman. Oh iya. Prajurit tapel wates ki opo? CCTV. Oh CCTV. Loh, prajurit tapel wates nek jaman biyen. Heeh. Ki mung bagian ning nggon pinggire. Heeh. Ki mung tugasnya mungkin itu. Elah. Gue misalnya rusak. Duh, udah kuat. Iki omong apa? Baku. Kuwi nek jaman biyen ngono kuwi penokohan suatu apa prajurit sing dienggo apa jenenge pencalan. Pencalan kuwi. Kuwi ngono. Adik kuwi action ngono. Elah. Kami muntuk terus. Prajurit pas stroke. Rasane kukupe elek musuh dhewe. Bener. Ning iki aku kan kowe itu kalau dalam waktu. Iya. Iki ketoke nek disawang kira do aman. Aman. Dimetaran Iya. Itu kalau dalam waktu itu seneng-seneng. Seneng. Iki penake tuku band karaoke. Tuku ben karaoke bamu aku. Seneng kok dhewe. Ah tanpa minum ya ora jalan. Wah, ya aku ki wis mau karo kanca-kancaku wis penak. Iki aku tambah orang gendel iki wis penak. Prajurit nek minum kuwi ora akeh, Ges. Lah kok nek musuh teko? Cak ngombe sisan. Ya ora. Awak dhewe iki seniman sing tertib. Ya, Ora tau kaya ngono kuwi. Ya. Ora tau nakal. Iki sudah kamu apa tuh, Bi? Goblok. Oh iya, kakaknya sopo? Wes, prajurit kok. Lah wong yo gawe nek tridak lho maksakmu iki nek gawe ket sore mau. Iki lho pedang nang dende. Iki piye sih? Iki zaman biyen kok, Dik. Zaman biyen iki gawe iki perlu dengan perhitungan. Oh iya. Iki dipaske antarane tangan ngene karo gulu. Ayo contoh aku mati kok. Ngene. Tel. Siap. Gulu. Iya, betul. Iya itu kudu nglipur para Iki nek ngene rekoso lho. Iki lontor. iki dudu aret iki. Dudu aret. Lha apa? Iki lho kok ora pengen. Tapi kalau kuping iki to tekan jero lho. Ah, iki dianggap iki anu wae, apa jenenge? Bulan capit. Bulan capit. Salermu. Iya, Yo. iki nyanyi. Aku nyanyi penyegai. Oke, no. Keri. Kuri-kuri ini apa? Sembahan saiki.
saiki ngono kuwi modele. Ya ora kering-kering piye. Iya. Bojoku nek nyanyi ngono kuwi. Aku iki iya. Wis suarane ngalor ngidul bener iyo iki banter. Anak anak geragak miso. Iso piye? Roto mbok. Aja iso. Ora apa lah cepet cewi apa iki mau. Ayo coba nyanyi. Iya anak kok gento. Tak cetak jadi gento. Kita nyanyi bersama maju. Biar penontonnya tahu. Ya. Rek, ayo rek. Senggakno su. Lah nyegai iki piye? Lah ora ngomong malu. Amburine opo senggaki lho. Burine nek iyo sasakku. Oh iya. Ya kok nesu. Ya kok nesu. Ini nyanyi malah nyapa ngono. Api tontonan. Rek, ayo rek. Saiki Modaro. Nyanyi saiki yo. Aku nyanyi nyegai. iki mengko. Ya kok bapake mengko rada mengko. Ya. Ya, kok kamu nyanyi nyegai. Ya. Mengko ya. Alah ngono. Nyanyi sih. Ya iso briefing. Rek, ayo rek. Rek, ayo rek. Rek. Ayo rek. Jare mengko. Saiki. Rek. Baru tadi cangkemku cangkemmu muni yo. Iki jare apa saiki ya? Rek. Ya yo, iki lho cangkemku meneng, kowe nyauto. Oh iya. Rek. Kok Lagi cakep menang. ya aduh meneng pas nyanyi. Oh iya. Aja terus lho. Dia ini dikontrol lagi bahas. Rek, ayo rek. Mana lah? Ngerti lah, paham lah. Rek, ayo rek. Rek, untuk seto nyanyi sih. Apa enak? Sedih enak. Sedih kan dari pas enak. Kan juga, kok guyu terus. Yo kok bentong guyu. Rambut gak diguyu. Kamu tak jelas, rek kok diguyu. Kok daro iki. Sing sangar gak dulu ya? Iya, gak belum apa rambut gak sing diguyu. Coba Pak Camat. Lagi rapat. Kowe mlebu. Wis kok dicoreng karo akal bosok. Ya mung awak dhewe iki tok sing rambut gak kudu diguyu. Iya. Istilahnya gestek guyumu semangatku. Yo. Ya. Jerak. Alah cedak. Aku ya jerak. Ayo rek. Aku sih sedih. Apa? Ini apa? Sesuk gue meneh. Rek, ayo rek. Mlaku ning jaya suman. Rek, ayo rek. Tradisi lesnane. Mangan tahu cobi campur karo jeruk. Jeruk ini kok sok kecut iki. Ya lu tak WA. Tak voice note. Wis Awak dhewe big sound ning kene jeruk. Sesuk wis ra digone. Wis. Kecut. Rek, ayo rek. Nonton ketoprak marai sanas. Iwak wedhus dipangan abune rangun. Iwak sapi dipangan marai isi. Iwak elek dipangan ora kena. Iwak babi dadi sirikane antri. Cismu cis. Yo, lagi dagelem ah glundung kok. Ya aku tambah ono. Lu kan koreografinya maju ini juga. Lah ini. Saya tinggal minggat. Oke ini kok mau. Kamu bisa
kono. Ngene wis pundi? Nah, ini lho. Kono sih. Ada latihan teko. Ya, Mau latihan atau kabari yuk. aku lho arep latihan reto. Aja. Aku latihan mau dibawa cacah-cacah. Iwas, ados dipangan kampune brango. Ampune prengo. Iwak sapi dipangan marai kisi. Iwak celeng dipangan ora kena. Iwak babi tadi proses dari aneh santri. Mangane apa? Cismu kolata. Mangane apa? Ini Pak Babi diganti Pak Asu. Jaga. Apa ini? Ya. Ngono ki mulai sing siap, sing sigap. Ya. Iwak wadus dipangan ampune brango. Iwak sapi dipangan marai kisi. Iwak celeng dipangan ora kena. Iwak babi dadi sini ane santri. Mangane apa? Cismu Ngene lho. mangane apa? Cismu kolata. Mangane Bisa dasmu ngene. Ora tiba ngene lho. ora tiba loro nih. Serasa wae. Wis nyanyi karep ora karepmu. Asu. Males aku. Iya acara sunat kemajuan ini. Ya. Kita harus bersiap-siap. Ya. Di samping para tamu rawuh iki Yes. kita menyambut tamu nganggo lagu rap. Lagu rap. Dayo wae teko. Oh iya. Wis sing Dayo wae teko. Terus langsung ya. Oke, siap ya. Kenapa sekedap. Kayak di pala lidah aja. Sekedap. Yo bro. Ya. Dayo wae teko. Monggo. Lagune lho piye? Ada daya teko kan ya monggo. Ya dikasih lagu-lagu. Dayo wae teko. Jeren bahmu. Jeren kloso. Oh iya. Dayo wae teko. Jeren kloso ti. Oke. Nek ora kau saya penting apa gue? Ora kloso. Yo. Dayo wae teko. Jereng koso. Kloso ni bedah. Tuku meneh. Anggarane mepet ora ono sing dituku kloso. Rasa nganggo kloso. Ayo. Klosone bedah tambah jadah. Ya nek dijadah nek ora. Iki lagu dipaitu. Ini aneh to iki. Iki ngene iki kuwi kok. Ya. Dayo wae teko. Tambah jadah. Dayo yang pondasi bocor. Tambah jadah barangnya opo? Gila. Oh iya. Ya, sorry. Iya lho. Ini mikirnya tambah jadah ini mumet banget. Dayo wae teko. Jangan kloso. Klosone bedah. Tambah jadah. Jadahe mampu. Ya wis. Ya wis. Jadi mampu. Terus pakakno asu. Oh iya. Iya. Kan keturunan Cibawa. Iya. Ya harus coba. Yo, so. Dayo wae teko.
jenenge sapa ya? Ivan. Yang gede Mas Dibo. Ada Mas Dibo ada. Anu, kayak mana? Nanti enak. Ya, tembuti yang beri. Maksudnya beri? Iya. Enak yang apa? Awan-awan loh, Dik. Awan aja sempet-sempetin. Wah, wis. Iki mangsaku awan bisa kate. Kuwi tegese lagi olahraga. Oh iya. Ya ki olahraga ya. Nek olahraga intern gitu. Lanjut ya. Ya, pakai asu mau. Iya. Aduh. Asunya itu. Pusat. Oh iya. Lah iki suka makin hati kok. Oh iya. Langsung tangan. Oke. Ujungnya begini nih, tolong harga udah nih. Apa yang mulia harus dia jadi mesoni, tak sendal ini. Iki aku karo kuwi jenenge Jibat. Ya. Aku nek maju-maju ono payo-payo. Iya. Aja nganti karo dening gawe. Ora apa-apa. Yai Taman Boko. Aku karo kowe wis ora iso. Kuwi cakak jauh. Aku karo kowe. Ayo. Soal dari sana. Prabu Siliwangi. Iya. Siliwangi dong. Itu. Soal ayo. Yo. Sampean kuwi ngalamun ke opo to, Den? Yen sampeyan ngene iki aku lan kanca-kanca dadi ora kepenak rasane. Bener, Den. Kula ayo to sapa bareng-bareng kowe ra, Den. Yen sampean isih penggalih bab Sultan Agung sing durung gelem nemoni. Aku isih sanggup. Kanca-kanca isih sanggup. Nancani sampean nanti kapan wae. Yo. Aku pitaya marang kowe kabeh. Nanging sing dadi pangrasaku. Ana apa sinuwun ning Mataram ora gelem nemoni. Kamangka
Ojo gegabah Rasmala. Apa kene kahanan Mataram wektu dina iki lagi dindrek. Ningin ora nekat Raden. Malah awake dhewe iki lho sing samsaya keserakan. Monggo dhisik. Kok sambi kan kowe Rasmala. Aku sarujuk. Apa sing dikandhake Raden Legawa? Perkara utang Rp40 sing entuk saka para saudagar kae mesti wis dadi pelaporan ana ngarsa Kanjeng Sultan Agung. Lho, yen nganti kuwi wis ketekan ana ngarsane sing wendal. Ateges kena tak ibaratake. Aku lan kowe kabeh kuwi ancik-ancik sak dhuwuring pucuk kowe. Bener. Apa meneh watak wantune saudagar-saudagar lan penggede kae senengane adol rai ana ngarsane Kanjeng Sultan Agung. Iya. Iya, Sultan. Ayo musik, tak sikap. Rasmala. Iya. Apa Surasa wis entuk kabar saka Lumajang ngenani bab layang sing wis tak aturake 5 sasi kepungkur. Wah, aku belum ngerti dan coba Surasa tak celuwe dhisik. Oh, yen ngono ya betul. Yo, Mas. Kadipaten Lumajang tumrap pemerintahan oleh Jepang. Kajaba sapa iku? Ing pengangkah supaya untuk mangestu. Anggoku bakal jumeneng minangka Adipati ing Lumajang. Entah kaya apa. Rasane Kanjeng Ibu. Kamu anak TNI panandang sing tak sandang wektu dina iki. Sing sabar. Yen pitiwancine kabeh setengah. Kabeh bakal balik dibati meneh. Kula nuwun Raden, kula nuwun. Denmas Rasmala kala wau panjenengan madosi kula wonten napa Raden? Iya. Pancen bener. Apa sing dadi ature sing Rasmala? Ngene. Surasa. Iki wis 5 sasi. Tak suwene aku ngaturake nawala ana ing Lumajang lantaran kowe. Saiki apa wis ana pawangsulan? Iya Surasa. Sebab aku Raden Legawa sak kanca kok durung keprungu kabar babar pisan balesan saka Lumajang. Coba matur Surasa. Supaya nek kabeh bisa gamblang. Ora ngambang. Inggih Raden.
nawala ingkang panjenengan aturaken dhateng kula sampun kula dongaaken dhateng Lumajang. Nanging wonten satengahing margi kula kepanggihan kali rayi panjenengan nggih menika Raden Sudrajat. Lajeng nawala menika pun suwun kaliyan Raden Sudrajat. Mila ngendikanipun Raden Sudrajat nawala ingkang sampun diasta badhe dicaosaken piyambak dumateng Kanjeng Ibu Raden. Dadi sing nampa layang kuwi adikku sing Sudrajat. Ibu kula Raden. Bosen. Aku dhisik Suroso. Aku arep telepon karo gonmu kepethuk Raden Sudrajat ning dalan kuwi mau. Kira-kira ana sapa wae sing mapan ana ngono. Inggih Raden. Nalika kula kepanggihan kali Raden Sudrajat menawi boten kleru Sumbaga ugi wonten pripuran. Sumbaga. Gawat iki Raden. Miturut pangrasatku iki ana kahanan sing ora bener ing Kabupaten Lumajang. Banjur ana sapa meneh Surasa? Sampun Raden, namung Raden Sudrajat ugi Sumbaga kemawon. Kamangka awakku sing tak tampa. Sumbaga kuwi wong seneng gawe perkara. Main kono apa? Adikku si Sudrajat kok malah pas ketemon karo si Sumbaga. Iki aneh-aneh. Iki aneh-aneh. Mesti ana wewadi kang disingitake. Raden, apa aku perlu bali menyang Lumajang kanggo ngrisik kahanan Raden? Ora perlu. Tak jaluk kowe kabeh tetep mapan ana ing alas gedhe. Kewajibanku aning Mataram kudu tak rampungi. Kahanan ing Lumajang ini wae pawarto sak banjure. Sing tak pikir mung loro. Siji, rasane Raden Legowo sing angka loro kahanan ing Lumajang. Kepada matur Raden, Piye Surasa? sejatosipun kula badhe matur pakabaran ingkang kula tampi dinten menika. Bab layang sing kok pasake Raden Sudrajat Sanes Raden, menika sanes babagan awala nanging babagan putusan Mataram ingkang sami madosi Raden Legowo Raden. Lho. Pusing-pusing. Sing kok arepake utusan saka Mataram golek Raden Legowo kepiye? matur sing setra ke Surasa. Inggih Raden, kala wau kula panggihan kalih salah setunggaling tumenggung lan sak begadanipun prajurit Mataram nangletaken wonten pundi papan dununging Raden Legowo. Banjur aturipun tumenggung kala wau Raden Legowo sampun wantun meringkang ing pranatan ugi nerak paugeran wonten ing wewengkon Mataram Raden. Lajeng Raden Legowo sampun dipun dakwa dados pangareping para begal ingkang damel kisruh wonten Mataram Raden. Kajawi menika tumenggung lan sak brigadani kala wau
Padi saha nyepeng Raden Legawa supados saged kapidana Raden. Edan tenan ya Raden. Surasa. Inggih. Apa ya kok tuduhke ana wong dipapane Raden Legawa sak kanca iki? Mboten, kula mboten ngomong Raden. Kang, Raden Legawa kudu ngerti bapak kabaran iki. Kudu ndang digolek Raden Legawa. Bener. Yen ora ya kosan. Raden Legawa kudu ndang digolek. Surasa. Inggih. Tak jaluk kowe njaga papan kene. Inggih. Aja nganti kok kandhake marang sapa wae. Bab dununge Raden Legawa sak kanca. Inggih, ngestaken dawuh Raden. Ayo kosan, ayo Kang. Samuruting Kanjeng Rama Swargi kathah jejiban ingkang kedah kula lampahi. Jauh saking menika rodaning pamrentahan wonten ing Lumajang kedah numpampakan kecilan saya ingkang mongko kula menika piyambakan Kanjeng. Kakang Mas Legawa dereng kundur wonten ing Kadipaten Dalem Lumajang. Kula kupikir kuwi sing dadi beban penggalihku mikir Kakang ning endi saiki piye kabare
menika ugi dados pemanggil ngantos wiwit dinten menika Kakang Mas Rego dari Kudro ten Lumajang. Menapa Kakang Rego menika supe kalian Kabupaten Lumajang awit sampun manggih kamulyan wonten ing Mataram. Kowe kuwi aja ndakwa katamu sing ora becik to, Ki. Awit kula menika Menapa Dimas? ora apa-apa kan. Ana apa to, Ki? Kowe iki ora kaya adat sapene. Kowe iki matur tantrang waca, aja nambahi beban penggalihku. Inggih Kanjeng. Sejatosipun kula menika nampi wujudipun Nawala kang salah sasi kepengker. Kowe nampa layang. Ini kowe nampa Nawala saka Kang Mas Rego. Nanging kok ora ndal kok aturke marang Kanjeng Ibu. Iya, ya. Kok aturke. Amangka Kanjeng Ibu iki pamit lho anggone ngenteni kabar saka Kang Mas Rego. Ya wis. Ora dadi ngompo Sudrajat. Kok menawa kowe ora ana wektu kanggo masrahke layang saka katangmu kuwi. Nanging imanipun Nawala menika sanes saking Kang Mas Rego. Layang menika saking pamrintahan negari Mataram. Dan Kang Saka pamrintahan Mataram. Apa isi surasane layang kuwi to, Nggih? Monggo Kanjeng Ibu kula aturi nampi. Sakep kula menika boten kiyat badhe matur dhateng panjenengan.
keporo damel darudah congkrah ngerampok yang sarang poro kabur lan damel wirangi lumajeng menika Kang Mas Legowo kumawan gunjak mustikane wanita wonten ing utara. Ora. Aku ora percaya. Kula mangertos Kang. Panjenengan menika tresna kaliyan Kang Mas Legowo. Kula ugi ngraosaken ingkang panjenengan raosaken. Kula aturi sabar Kang. Mas Kojo kurang ajar. Tak jadaki Kang. Hati tresna karo kowe. Willy. Aku iki garwane kadangmu lho. Aku ora lali. Aku eling. Ing ati tresna. Dudu bencane sudrajat. Itu wahuning tresnane Rama bener. Mula manut ning Lumajang anane mung aku kelan kowe. Lan siji Kanjeng Ibu sing wis mesti pas brapas. Ora bisa apa-apa. Kowe cek aku mati timbang manut karo kowe. Aja koyo manut. Kecekel manut. Tresnaku ora ono wong liya kejaba. Rara kumala wong ayu Kang Mas Legowo bali nang Lumajang. Wis ya, manuto bakal tak mulyani aku minangka adipati. Ya. Boten kami ngono. Tumindak panjenengan kados mekaten, Kang. Ora tak selaki subuh. Kowe weruh dhewe. Mripatku weruh dhewe. Yen kowe mangkono bakal tak japel pasaku. Sudrajat. Yen biyene aku sapyantu marang kowe. Pancene pinter kowe. Nanging kowe licik. Kuminta kabeh ini stop. Cutek aku saiki nyang kuyung. Kok dadi kekarepanmu pengen nunggu ya nang dampar Kadipaten Lumajang. Ora itu. Ora itu.
wis dadi kentekku, sajangka meneh aku bakal lenggahi Kadipaten Lumajang. Yo, yen pancen kuwi kang dadi karepanmu, bakal tak babarake kabeh apa dadi tumindakmu ana ing Lumajang. Semboko. Sejatine ana apa iki? Kanggo sejatosipun nawala ingkang diaturaken Sudrajat menika boten leres kanggo awit gangsal wulan kepengker menika Raden Legawa sampun ngintonaken nawala wonten ing Lumajang kanthi Kanjeng. Ingkang suraosipun menawi Raden Legawa menika nyuwun sabyantu kang awujud arta kangge gesangipun wonten ing Mataram. Ananging ingkang nampi nggih menika Sudrajat menika lan digantos nawalanipun ingkang suraosipun. Raden Legawa sampun kapidana pati lan tumindak nistha. Pramila saking menika nawala kala wau boten leres kangge. Kanggo aku iki isa urip. Leresan mekaten kanggo Raparet. Leparat ya sembuh. pancen Raden Legawa menika tasih meger-meger, tasih gesang. Kula nyatane pangsami nalika kula sampun surap katresnan lan kula sampun nyengkuyung napa ingkang dados kanthi sampekaning Sudrajat menika kanggo. Sudrajat, yen kowe kena dapengi kowe njaluk ngapura mergo tak
Sudrajat adikku. Ora ngimpi meleko uga ora nasib. Ora nyono babar pisan bakal kedadian kang kaya mangkene. Sudrajat. Aja tok sengguh yen to pun kakang kowe ora weruh. Apa sing dadi tumindak? Syukur bagi jumurung yen kakang Mas Legowo wis mangerteni kabeh. Pancen tak dadaki ora tak silakan. Aku kepengin lu dampar Kencana Adipati Lumajang. Loh. Yen ing ngarep kowe duwe panangkah kaya mangkono. Pun kakang Lila Legowo. Malah keporo pun kakang bakal nyempuyung yen kok kowe dadi Adipati ing Lumajang. Nanging cak-cakanmu sing kliru, Sudrajat. Kena ngopo kowe dadak gonjak marang mbakyumu Ipe Rara Kumala? Kataku tresno karo bojomu kan. Wis ilang rasa kamanusanmu kowe, Sudrajat. Apa maneh kowe wis gawe susahe marang Kanjeng Ibu? Kowe nyocok marang atine Kanjeng Ibu, ngerti ora kowe? Mbok ora iso. Aku wis sangka aku bakal dampar Kencana Lumajang. Oh, cepet. Yen to kowe wis sulap marang kalungguhan, Sudrajat. Nek kono tak elingake, eling yo iki. Aku wis dur, aku pikadakmu ngelingno marang Kanjeng Ibu. Sepisan maneh tak elingake. Yen nganti kowe sepupuh waktu dina iki ora ana paseduluran antarané Sudrajat lan Legowo. Kuwi sing tak ajak kakang.